ketemu akhirnya di acara pernikahan konsepku ya guys ya. Teman yaitu Abdul Mukarram, alhamdulillah sudah dapat jodoh yang sini acara yaitu Uskaping Allah ketemu juting titrangin gusti kang akibat jaluwa itu. Ya sih. Mandi wonten bapak ngomong. Cih. Bapak Kiai Mawar dan Ito Basat. Oh, ini lo kasih bosku. Kami nape bini ngomong lima ribu. Yang kita bosku Pak Abdul ya guys. Pak Abdul, selamat ya mas. Tapi emang rata yang terdek sama rata yang terdek jam piro mangan itu capek om jam lebih sing penting minggu dhisik nang aku mesti warai dek men sikurange duwi sik oke dhisik ono aja dhisik bojomu dhisik awakmu suring lho cepet-cepetan ya ki jare ki fisiologine apa piye ngono kae apa Pak oh ya kuwi lho Mbak ya kuwi lho apalku ki ngono ki to Pak iya Mbak Nen fisiologi heeh fisiologi lho the ndek ndek urung ini apa? Oh alah ini kalung guys ya guys siap kati ucapan bismillahirrahmanirrahim Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad mugiyo seketo lulus tulus tangan robito kalis dari sabikolo amin amin ya robbal alamin. Ya diwun dumateng arsa dalem Gusti ingkang akarya jagat lumaranta. Kawas tingal wonten wujuding asipat jalu ya wanita. Kok badhe katemben angestakaken wonten ing pasewakan kang prasaja banjur to kinantem hanteman gantal. Punapa ta manggah wujudipun gantal sedah kang tinmuros yen ta bebasan kalinting mawi kalawe senaoso beda rupane hana mungkin ginigit padha rasane werdining gantal kang kinantem dening pinanganten putri sinebut gondang kasih. Angestini pralambito mugyo sakit wasih asah dalas nasuh salamiyo banjur tokang kinantem gantel dining pinanganten kakung sinebut gondang tutur moro gage sinapat wujuding sang kakung anda dosaken imam kang utami kunjo kang pawestri banjur totu mungkul sinembahing sungkem kunjo sang kakung do kang mas ngaturaken sinembahing kunjo dumateng paduka kang mas iyo ni mas dak tompo sembah pangabektimu moro gage pun tampanono inggih kang mas kawahan namung nyenyuwun kang mas sipating wanita yowani den toto sipating wanita wujudaking sipat kang kami kunjuk dumateng paduka pun kang mas yoni mas
moro gagi ono riklanggahan iki pun kakang banjur to hangidak wujuding pralampito yo antigo lamon to ginadak biar pecah sanaliko to bebasan moro gagi aku hawa suwen kang wujuding samparan iro inggih pun kakang pandonga kambang-kambang wujuding sekar setama wonten ing bokor kencana sinebut yo mawar melati ugi kembanging kantil wujudaken pralambito mugi-mugi saged kumantil wonten ing lumebeting telenging wardaya. Iya nimas, mugi ora hayu kang tinemu Basuki kang Gesti. Injih kakak, injih boten kalaku menemu nyuwun kebatan nyarso dalem dat kang karya jagat. Ujaring para winasis yo ujaring para kina banjur temanjing wonten sakiringipun sang pinanganten kakung hanamung saderengipun banjur tohang uben-uben ing cacahe kang kaping 3 ugi para pujangga adil maosaken wujuding kalimat katujuaken dimening ngarsa dalem Gusti to sinebut jopo mantra pangasuh datan ginggang seraoso hamung to sarambut to bebasan manjing wonten sakiringipun sang katong tumuju banjur to den unjuki tirta wening dumateng Rama mewah ibu geranaku sakara para gage cumedhak marang pun Rama mewah ibu moyo ger inggih kang Rama pangestu kenadau para gage kene denuju tirta wening yo ger muga-muga ing pangajat bisa wening pamanggih pamikir tumujuning kayuanan kang ajati yo anakku injih kang Rama mewah kanjeng ibu hanomong estu aken adawu sampun paripurna anggenipun tetepi adat widiwidana sakunge para rawuh kaparenga kula semangke kang Rama mewah ibu banjur to abopong tindhaipun sang pinanganten sinebut adicara krumbungan pramila kaparenga kula kadang kala juru pita swara kaparengca menika samangke ginantos gegendingan wonten wujuding gendinge rucit juru manjing nonton dampar kencana kang lineme babut Kiai Mawar Dandi sampun kablopong dening Rama mewah ibu tumujuning dampar kang kencana lumaku kang prasaja pun panjenenganipun bapa Mulyono mewah ibu Parmi
kaparengan indah kenesang pinanganten tumuju ning dampar jento kanthi wicang tenan. Duh Bu Ni, apa ya Pak Ni? Moro gagi ya Bu Ni. Anak ya widi wis adiwasa. Ana ri kelanggahan iki Bu Ni. Yen dak bot timbang dedek piadek kaya-kaya yen dak timbang padha bobote yo padha dedek piadeke para gage yo bune awake dhewe sakara ora kena ban cinde ban silat dan to bebasan ora bakal mbedak-bedakake iki anakku utawa anak mantu. Ana mung anggap iki anakku kang tunggal anusu. Moro dagi pun panjenenganipun Bapak Mulyono sinebut adicara tandur. Ayo ger anakku pun Bagus Abdul Mukarom lungguhkan prasojo pulauan Bagus Limas Sumiatin mongkori kelenggahan iki sliramu tak dedungake kang sepisan yo kang pungkasan. Sakloron dak tompo sembah pangabekti niro moro gage pun tampanono pokang dadi jimat paribiromo piwah ibumu injih Kanjeng Rama punapa wujudipun jimat ingkang badhe kacau saken dening kawula manggene yo ngger anakku sakloron pun Rama piwah ibumu duweni jimat kang dak panggonake ana ing telung panggon. Siji dak panggonake ana ing sisih kulon. Iku mengku kalimat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Sliramu yang nyuwun hanamu marang arsa dalem Gusti kang akarya jagat yung ger anakku sakloro injih Kanjeng Ibu sing siji dak dekake ana ing sisih wetan para gage iku kalimat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad patuah dan ugesang ono ing alam dunyo hanamu Kanjeng Nabi Muhammad yongnya.
sing siji tak tegake ana ing sisih tengah. Sinebut kalimat sakinah mawaddah tur warahmah yo dir. Aja sok wani marang wong tuwa apa dening marang sedulur tuwamu. Senaoso yo dir ana paribasan endek-endek kang tumunggul paten ana aja di dulur tuwa iku malati. Tasku kok kok. Mongko ala bejike wong tuamu kudu kok sembadani nyungkir. Inggih Kanjeng Rama. Boten kalangkung kawuh nemuane sto akeh dawuh. Uga pawelingipun bapa miwah ibumu. Manungsa iku aja ana mung katungkul marang kalungguhan kadonyan pangkat derajat iku ana mung titipan yongger. Banjur kawastanan pun kacar kuncur oleh kridha bondo donya kang wineweh. Punapa temenggah wujuding kacar kuncur yo kacang kawak, jele kawak, beras ketan yo beras pari, arto linaceh kang sinar wonten kumulan. Lamun to bebasan dipun lumebetaken wonten ing sindur. Katampi mawi tilam lampus to bebasan. Banjur to kacaosaken dumateng Rama miwah ibu. Punika wujudipun pun tanggung jawab. Tunjuk dumateng Kanjeng Rama miwah Kanjeng Ibu. Pun Kanjeng Rama miwah Kanjeng Ibu. Punika ta wujudipun olah bondo dono weweh kawula. Tunjuk dumateng Kanjeng Rama miwah Kanjeng Ibu. Iyo ngger anakku sakloro gak topo opo kang dadi ulah kridhamu yo ngger monggo pun bapa miwah ibumu bakal nyimpen opo kang dadi ulah kridhamu panduri bakal dak wae wujuding beras lawas senoso ana mung sawuli bosko sawuli ananing bisa murakabi yo ngger anakku sakloro injih Kanjeng Rama miwah Kanjeng Ibu mugi saged to andadosaken kamulyan kawula gesang wonten ing alam agesang punika. Hanam tangunipun kawula lumampah raosipun kawula nyuwun dedhaharan. Iyo anakku sakloro sliramu bakal dak wehi dedhaharan yo nggih. Kembar kaparenga kawula ngesto akan dawuh Kanjeng Sinuwun. Mongko anakku we ana dedhaharan yo mbah. Inggih Kanjeng Sinuwun kawarengo kawula hanamu angestu akan dawuh kunjui paduka. Emban dalem Kanjeng Sinuwun. Menika Kanjeng Sinuwun kawula caosi wujudipun unjukan ikui ngrepu pralapita apa mbah. Menika sinebut rujak degan Kanjeng Sinuwun. Rujak degan punika dipun pundhutaken dening Rama miwah ibu paduka. Inggih menika kelompokipun pinilih kelompok ingkang taksih sepindah anggenipun.